Oke, sugeng siang pemirsa. Dinten Rebo. Dinten Rebo Legi. Nah, iki punya internet. Neptu Jawa. Rebo Legi. Iki enggak niku. Iya nggonku pireh nang nggonku. Nah, wis engko tak pirehne. Sugeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pinanggih malih teng kontene Mbahyi nggih pemirsa. Kuwi nggone ibuke. Konten yang berisi tentang jeruntal-jeruntulnya Intan dan juga Ibu Yuni. Seumpama panjenengan pun bliyur nggih nyuwun maaf. Lah ndi nek tak totone sing nggone ibunya? Kene ndi? Aku penjupuk penjahit. Penjahitan. Penjuko apa nek ngarani benang jahit. Nah, Sing iki yo nganu, Nduk. Istilahnya nek daster yo karo daster. Kaos. dasarku laki yo pemirsa yo. Ya alhamdulillah. Aku solan salin, Bu. Alhamdulillah. Solan salin. Bersyukur. Iki apa ya sing pembas gone Repa jenenge Fest. Ya punya 2 internet. Ya sing pembas gone Repa pembas gone Repa dua ya. Iya toh. Lah kayak kono Bu aku kok nek njupuk mben genah, njupuk pindah-pindah ning ndi. Men ayo. Ben ayo. Lho, buke tak tutno. Ketok lah kamerane. Lah, iki lho. Daster iki daster. Kaos. Nah. Celana mbek celana lho ya. Nggih Bu Guru. Ancen akeh Bu klambiku. Lho, sekarang yang celana lah. Lho. Sing pembas Mbak Indah di Solo. Iya, punya 2. Ndek kae kinaran ning Solo tak emeng, buke gak erah atik. Iya isa. Emang ngomong adik. Mbak Indah kan tuku klambi sing ngomong aku. Lho, lah mbok katon Bu sayangku. Minta maaf ya Bu, sesuk gak tak baleni nah. Ibu. Mereng ngene. Aja nek narik aja kok nganu. Dadine Minta maaf ya. Wes Bu, sakmono ae Bu, wes. Apik kuwi. Wes dikurangi engko mbak dirukno meneh. Heeh. Ditata meneh kok ya mbok ungkrah-ungkrah meneh soalnya apa kebeken. Dipindah ae sing gak kanggo sing cilik-cilik nang dikekno sapa kono. Oh. Mari kadang iki ojo Bu, cek tangguh. Apa wis daster wis gowo sapa ndak gowo ngono. Maksudnya nek orangnya minta, Mbak tak peke aku ngono malah gak apa-apa tapi kadang nek tak kekno aku di wong klambi bekas kok dikekno wong wedi pengen. Ngono. Nek gowo majah kan rusak kae takon gowo gowo. Serba gak penak kekewuh. Wong klambi daster bekas kok dikekno wong ngekeki wong ki sing anyar ya nek sing muni ngono aku dadi wedi pemirsa. Ngono caranem. Iya. Ibu dadine wedi ya penyakit iki. Soale anggere wong ki ora padha tan. Kok dikeki darane menyinggung ngono. Loh, menyinggungi apa? Menyinggung ki yo membuat luka hati. Wah, ancen ngono carane. Carane begitu. Kecuali nek wonge moro, Mbak, enek dasar sing wis gak mbok-mbok apake. Lah kuwi ibuke berani. Nek ujuk-ujuk ora nganu kok wonge tersinggung. Akeh Bu klambiku, sak pirang-pirang. Apa ini balang? Ancen Mbah Lam, sapa neh? Iki 2000 iki.
Bu, lemari ini anak tikus loh, gak mbok tutup. Iki loh, lemariku. Ya nanti kita sambung lagi di pemirsa. Terus kalau kita Wes. Sore kok berkas ya, Mbak Yu. iya lah. Iya kan iya. Wong Intan nganggo daster. Langsung suwek. Alon-alon nang nek nyoplok ya alon-alon. Alon-alon kan gak ngono. Dondo mak esuk-esuk. Aja dondo esuk-esuk nyugihno tanggane. Iya, Mak. Ora esuk iki salah. Sawan ya. Ora mbah ten kalung. Iya, tekan ngono, Mbak. Aja dondo esuk-esuk mbati nyugihno tanggane. Lah wong tanggane kan isuk wis kerja budal ning sawah, budal ning kantor. Iya. Lah awake dhewe cek uplek dondo wae kok. Aja dia Apa tan? HP-ku aja mbok gawa. Ora. Sopo sing gawa? Ora yo, Duk ya. Mbok kek endi HP-ku? Lho alatku dondom ning ndi ya? Alat dondom. Tulung Duk ning meja, Duk. Sing enek benang lho, Duk. Benang apa kuwi lho. Enek ora ning meja kono, Duk? Ada. Oh ya, terima kasih ya. Terima kasih. Enek gunting apa. Iki kok sapa Mak sing duwe anu woh tiron selain Dik Dewi, Mak? Dene mbok Mbak Dewi kok coba Mbak Usan. Rebu lagi. Besok Jumat baru. Oh, Jumat baru. Bolas bungkah itu sampai tekan kene lho, Nduk kan. Kelek engko ketok. Iki ketok ora? Enggak. Keleke ketok ya dijahit lah. Mas yo. Urangnya saya tak beli Mas. Urang, Mak. Urangnya cuma mancing 23 apa. Urang 3 mancing. Iki lho nek kene. Yo api. Iya. Neng, yo lele yo mangan. Iya. Sampeyan dulu kan. Oh. Wis kandha Bunda Dewi yo. Goleki Mbak citakane. Wis tutup nang kelambi pokok mini. Wis. Besok tinggal di Jakarta, guys. Walah. Cek kok apa? Wah. Pinjem anu, Nduk, apa jenenge citakan kuwi lho, Le? Citakan apem. Lah itu loh silekno Bunda Mbak anu rep Salwa. Oke, makasih, Dok. Oke, aku ketoke tutupan duwe kok, Dok. Agak budhe duwe tutupe. Oke. Tak pinjem sik ya. Iya. Nggone Ibu keleti. Kok tak gawe martabak neh pemirsaku kok penasaran aku. Ayo aku sotengno tanah aku kok penasaran aku. Ora dadi aku tak ombahe sik. Pas tak nggone ya. Aku soteng kono. Sak karepe aku mbok soteng piye aku kok penasaran aku. Sing digundul-gundul. Ingat ya? Lho, lalan bisa aku tak gawe. Ndak roh aku. Wes enteni sebentar. Tak tutno nah iki. Iki gula garam. Ayo. Terus iki sabar sayang, cintaku tampil. Ayo. Banyu banyu matang lah entar nang kono. Aku tak dungok ya. Ya ora ketok lah nek entar duduk ae. Entar nang kono ae. Oh iya telure wong. Ini nganggo paneli barang, Dok. Ayo.
iki lho, Dok. Aku kok penasaran aku. Wes. No, iki lho. Tepung terigu secukupnya ya. Bubuk ketok. Kasih ya. Mbek njungok. Ya wis Intan sing anu ibu sing ngoteng nek ngene iki ya ora ketok lah. Pas mbok ketoki apa sing mbok soteng genah. Sing mbok soteng panci rusak ngono lho. Ibu ki kan ngene kan kudune ngene leh tan nyoteng. Ya wis Intan ndang masukkan air, gula. Gulanya 3 sendok. Banyune Ojo air sik, gula dulu. Ya. Iki. Gula sendok sing bagus ngukure ya. Pak Intan sing bikin, ibu sing nyoteng. Nek dikon nyoteng megake ora gelem pemirsa diarahno ning panci ngene iki. Nyoteng lak yo ngene, ora sakmono Intan. Nah, mengkane to. Ibu ki disotengno to. Ndang diketokno ngene lho. Diketokno pancine. Iki lho, maksudnya adonane ketokno. Lah ngene lho. Lah ngene lho, Tan. Nah. Betul. Tuh. Iki 3 sendok gak sakmene gak. 3 sendok ukuran ki lho 1, 2. Ojo kakek wis. Ikine sesepupnya saja. Ojo kakek. Ya. Terus air. Airnya ya dikira-kira dhewe Alah. pemirsa. Anak WA Mbak Indah. Anak WA mene piye iki? Wis ben nduk ben. Tur. Kok tak buka Paneli. Terus iki soda kue pemirsa nggih, iki secukupnya wae. Dimbeno jere pemirsa dikon ngembeno dulu sekitar setengah jam lagi di cetak. Dikei pewarna. Pewarnane ijo lho ya. Sithik ae. Wes. Kok kadang gagal kudu mencoba lagi kok. Pokoknya banyune dikira-kira dhewe lah. Yes. Wes aku tak nganu nduk golek paneli yo, ben uga amis. Iki terus dikasih sak piro ya? Saiki ae. Iya. Ojo kakek wis. Ya, uga. Wis. Pucuk sendok kurang. Wis. Wes. Wes pokoknya diublek sampai teksturnya Mateng. Wes Mateng. teksturnya lembut ngono lho, Nduk. Iki jek kurang air. Ben gak bergerindil-gerindil tak ngenek listrik. Oh, ngono. Wes pateni dulu. Cus. Ya. Oke? Oke lho ya. Wes. Set, sabar. Oke, Tan? Irene Tan cedekno, Tan. Kudu nganggo iki lho, Dok. Ih, wis prundul-prundul, Tan. Iki lihat ta, Dok. Wis garing. Gak ki maksudane kan diprundul-prundul nang ngene ya, Dok. Wis garing wi. Wis ben, Dok. Nah, ngene, Dok.
Ketok iki yo. Tak ada. Wes ben Dok. Homet peruntul-peruntul Dok tahan. Berarti berhasil intene. Ya Allah makasih intene. Iki koko anu Dok tan. Apa nek ngarani dikai iki lho Dok taburan gula. Kok sampe ditutup. Ngono intene. Ya Allah makasih tan ya. Aku Mas Al kon coba Dok. Caranya kita resik anis sih. Cuman tak diamkan selama ya sekitar Bulan. Selama bulan. Kok selama bulan? Selama setengah jam lah Dok. Ya, selama bulan. Jadi Dok Tun. Alhamdulillah Intun. Terus dikasih gula pasir Intun Selama bulan. Yes. Alhamdulillah. Selama bulan ini apa ya? Dok. Lihat Intun Peruntul. Selama bulan. Bukan, selama setengah jam. Nah, nek mau Selama Dok kasih bulan. topeng iki, boleh. Apa engko nek pas dintas dikei blue band, lagi dikei topeng yo enggak apa-apa. Dikei topeng saiki yo enggak apa-apa. Terserah, terus ditutup. Klek wis. Yes. Wis matang sih, Dok. Oke, wes terus dulu. Cus. Sik ya. Dulu ya. Minta tolong ya, Dok. Oke. Seneng ya, Dok Tan? Jadi pemirsa, jangan suka nih topeng apa saja bisa. Gitu, mau yang coklat, atau yang pink. Ini ada yang pink ini gitu. Oke, ya Allah, senengnya. Macane nganggo blue band Dok ya. Pasti cek. Wis gak apa-apa. Sithik-sithik ayo. Aku nek pengen mek akeh nek dhewe wis. Hihi. Lagi Intan. Ya. Udah matang. Mentul. Iki lho, wih. Mentul. Nah mau? Pakai susu putih ya oke. Oke. Kita Ibu. Cetok. Cus. Dik ndi Adik? Nek jukuk anu jukuk dhewe le, ikine le. Maksudnya nek pengen jukuk topenge sing akeh, jukuk dhewe. Wis padha karo gawe anem to. Iki Mbak Repa. Mbak Repa gak jaluk Mbak Repa. Papa. Repiu, Dok. Nang kayak pewarna. Tak kei pewarna pandan le, sak iprit tapi Intan jajal. Iki Mbak Repa. Dok, tak ketara kene. Nah, Repa angkatna Dok Tan. Enek sing nganggo topeng, enek sing ora, Dok. Repa kok jengking. Gak, wis ketok. Pokoknya sakit wis ngene ae, berdiri ngene ae. Lo Al ngene gawe. Bener. Berarti sing salah ndek ingi pancen sodane kue budhe mati, Dok. Iki mah anyar, Dok, titip salwa. Aku bener wae. Heeh. Nang anu tok ini lo nganu. Bersarang. Wih, bersarang, Dok. Sarangan dandang. Enak, Bang. Enak, ya wis.
Nggih pun pemirsa, terima kasih nggih cerita hari ini. Makasih Bu De. Iya sama-sama, Nduk. Wis ganti mam. Wis mencoba. Intan piye rasane intene? Enak. Enak, Nduk. Wis ben mesti maem kono. Wis ngene iki Dik Dewi bentuke Dik Dewi lho. Enggak usah nganggo. Sing gak usah nggo meses sampean. Tak pilihno sing gudi sak aku ya, Dik. Oke, Met. Ya. Wes habis lo, Le. Wes kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Wes ngono tok.